Wirat abang bertejo koyo saya dangu saya cetha saya caket saya akaleo pranyata ta menika tejone risang daru besi ingkang angkang jagat bawana sare dalu menika lumampah wonten ing tlatah Asem Sari wilayah Jambu Kilen ingkang badhe panyuwun pandonga mring Gusti Kang Maha Kawasa duh Gusti Kang Akarya jagat kula nyuwun mugi-mugi para kadang warga Wandawa ing tlatah Asem Sari Jambu Kilen tansah pinaringan rahayu tansah pinaringan keselamatan anggeta daru besi kang kadherekaken Joko Lono kekalih ugi wonten pekantik pundhut Joko Lono ing mapase kanthi naur-nauraken sekar sekar mawar sekar kantil saha sekar kenapa ugi sekar mati kulangganipun anglang jagat bawana daru besi dalu menika badhe teteki wonten ing tlatah Asem Sari iya para kadang warga Wandawa ing tlatah Asem Sari pinaringan rahayu panjang lusa pikantuk rejeki ingkang kathah kadang akibat anaur-nauraken sekar mawar bilih tiyang gesang nggambaraken mawar warna tiyang gesang wonten ing arsa menika mawarni-warni wonten ingkang wonten ingkang pedhang wonten ingkang sempeng namung setunggal dateng Gusti Kang Maha Kawasa anggenipun kita hanyutipun pilih wonten sekar kenapa pilih tiyang gesang angsal teka ngene namung sedaya kedah manut pranatanipun wonten ing parangkat desa wonten ingkang hamimpin pilih sekar kantil anggambaraken datang para sepuh saha para ingkang ngagem pusarane ngadil wonten ing tlatah Asem Sari tansah kantil kumantil dateng warganipun bilih sedaya warga boten dipun benten-bentenaken sedaya menika warganipun piyambak bilih wonten sekar melati tiyang gesang anggenipun pangandikan melati menika melat wonten ing lati bilih anggenipun paring pangandikan kawula alit saha para kawula ingkang anggen kedah paring pitutur luhur kedah mangajeni marang liya bilih daru besi saha kadheraken Joko Lono kekalihipun teteki wonten ing tlatah Asem Sari menika tansah dipun gridu dening
sajangkah anggenipun tetapa wonten ing tlatah mriki menika nyuwun dening Gusti ingkang Maha Kawasa mudya dusun Kalsamsari saged dados dusun ingkang hangrembaka dusun ingkang ayom-ayem tentrem tata titi kerta raharja slamet ingkang ngagem pusaraning adil slamet dhateng sedaya warganipun Daru besi dalem menika badhipun gridu dening Matengga agengipun sajaran teji aku senajan wujudku titisan macan putih ning aku bisa tata jalma kaya lumrahe manungsa kita gesang ngridu ana alas kono kene ananging Matengga dipun nulungaken dening Daru Besi ibu nelus dening Daru Besi hai Matengga yen sira bisa tata jalma ingsun bakal utus marang sira tentremno negara sira Matengga menika wujudipun titisan macan putih menika sampun dipun paring asma inggih Slamet Untung Sumber Mulya Asma Kinarya Joko Slamet Mudya sedaya para kadang warga ugi para pamirsa pikantuk keselamatan untung pikantuk kauntungan sumber dene sumber pikantuk kamulyan bejo dosa bejo ing akhiratipun Joko Lono pikantuk jimat pianda inampa kagem sifat tandhelipun para kadang para titisan macan putih ing dalem menika usah dipun paringi sifat yandel ger iki pinangka
Sindel Mungkir coba tampan nongger iki keselamatan Pusaka Ngger.